bahkan mengkene. Kita wong lanang beli mungkin mundur sing tangan kanggo Noviana, kanggo Ibu Nur sing ana ning gonggong. Sesar khusus manik kanggo Bapak Ajat, Ibu Ajat sekeluarga. Kanggo Pagar Ayu, terpinggi spesial kanggo Wong Bangka Loa terkasih. Kanggo Ibu Nur, Bunda Uci, Mimi Eriko, Mimi Eri. Masih tersangkut di peluru
jalur berkata.